Upami kula sing jeneng ratu wonten ing tanus. Kula padha nggih nderek mukti wonten ing tanus. Lawi kula kamah dados narendra wonten ing tanus. Yen kula boten saged ngayomi warga wonten ing tanus. Kula niki sing ngakeni panjenengan sedherek kula, nggih sedulur kula. Rakyat beda iku ingkang sanget niku panjenengan. Yen alam negara Mataram iku kuwi perang suksesi. Yen alam Majapahit kuwi perang Pareget. Nyanyi gugup jagat iya di seseputan iki wis kareka dening Pranimula. Nyanyi digulung jagat iki tetep isih ana perang sedulur. Oh, mungkari bejo tepung kelari isih bejo kang eling lan waspada. Lho
dulurmu yo kene tembung sura sanggup boleh kodine kuyung kodi ya ipun yang kuyung kula mung pengen dadi ratu kaya apa to rasane dadi ratu lho rakyat tansah gebyare kabeh mangke bapak kok dadi ratu menawi sampun ngaosaken kaya apa jeneng ratu ki kepiye ate kula ngaten surat kok sipur pun palingan sabutuh wonten ing tas Joguma lumpuh iya apa-apa nabianu kadang Namung ingkang langkung wigatosaken pangeran. Sapunika ingkang sinuwun Prabu sampun tumekaning pati wonten dhateng Surabaya. Yen uripmu tuju ing gunung kang dhuwur kae bisa manggon ana sak ngisoring gelam. Waktu ini ra bisa.
Samudra Kelapa. Jebul sampean kok pinter, sampean pletek nalare. Mila saking menika panjenengan pun was lan kuwatir kedahipun keprabon wonten ing kandes ingkang nggairah ratunipun wabah ingkang kula ya dijaluk. Nggih. Diroke utawa dikukuhi piye? Akesan dipun rabi mawon. Ora apa nggih.